bebeda karo aku memang kambing hitam kan Bagong. Samane wis ngerti nesune Bagong, gilani lho. Lho, kowe arep ngopo? Kowe arep ngopo? Weh lah, kowe kepengin bukti piye? Tak suwunke karo sing gawe urip nek Kresna Janaka do beda Bagong. Asli wis to wujudmu tanpa beda kaya aku tak kandhani. Modar kowe. Arep ngapa kowe? Jagat Dewa Bathara iki awakku kok ngedibel iki. Mula ora sok mempermainkan wong cilik. Apa sing iso anu ditampa dongane iki mung wong sing ndek derajat pangkate lho. Wong ki nek beda karo wong cilik unine mandi, ucape mesti eneng nyatane. Koko Rabu. Kok bobot kula saya awrat. Aku dhewe ya gumun lah iki. Iki kok mataku padange ra jamak-jamak. Ayo, kapamu kapan kowe? Ayo kowe, kuwi alise kurang kuwi. Matane melar. Alise mung kurang mung jleret. Sampeyan mang do mengo, do delok-delokan karo Kang Rayi Raden Janaka. Kok gawe? Lho, aku ngopo? Weh lah, kampun nyalake kula lho, kula ya ming sak uni-unine lho niki. Nek nganti sampean mengke wis gedon kelakon iki malah ngrekoso. Lho, Janaka kaya ngene. Kok ora Astu Nomo Sidam sekaring bawuna langgeng. Kakang Narada, Kakang Resi Kanika Putra. Sawetawis rawuh wonten madyaning Bali Marti Kundha Manik, Kakang Narada boten benten kalawan parapatan ingkang sampun kelampah. Wonten ing mriki tansah angrembak perkawis lelampaning jagat ingkang boten mendha. Nanging malah saya ndodra Kakang Narada. Perkencang warudayang Pak Pong Mbok Bolong kali cedhe sapa sing gawe? Ha inggih lho, Dik. Kelompok piyambak menika ngantos bingung. Dayanipun menapa lelampahan kados mekaten menika teka jagat ketaman pegebluk ingkang madal sairing usada. Monggo sampun kathah para titah pujangkara ingkang dados kurban sirna wonten ing Madyapada krana katraking wewalaking dewa menika kados mekaten menika kula westani welaking dewa. Krana saking panginten kula pancen menika damelanipun para Jawata nanging sinten ingkang ngadamel ruhara ing temadu wonten ing jagat menika lha piyambak mboten saged amestani. Mila pangaos sawetahipun wonten asta paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Kakang Narada sampun wangsul wangsul anggen kula aniti priksa nadyan kanthi permana jati parandene mboten saged mangertosi sinenta ingkang damel ruhara. Sampun kathah panjriting para kawula ing ngadamel resah manahipun ingkang rayipun Manik Maya. Krana sareng kula naliti dhateng mobah musik ing jagat raya tinemunipun mesakaken sanget polaing para kawula ingkang mapan wonten ing Janaloka Kakang. Nanging kados pundi malih pambudidayaning para Jawata satemah mboten kedugi hambirat dhateng Sukerta ing tumanduk wonten ing jagat raya menika Kakang. Dalah inggih to panjenengan menika dados dewaning para dewa kemawon mboten saged lan mboten sembada ambirat dhateng ruhara ing tumanduk wonten ing jagat menapa malih ingkang raka sithik pangdal-udal. Janyatanipun kula menika namung dapur utusan Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Mahe mboten nampi dawuh Paduka Adi Pramesti Bathara Guru doh nyana cerak nyana kula menika dipun westani nglangkene dhateng pangaos Paduka Adi Jatimurti Miladi. Samangke monggo Ratri manteng pangestinipun Adi Pramesti Bathara Guru niti priksa dhateng mobah musikipun para titah. Ruhara menapa ta iki dumados wonten ing jagat? Monggo menawi katiti priksa kanthi netra waloka. Umbyakipun para kawula menika kenging sesakit. Nanging sesakit menika kala wau mboten saged dipun presani kanthi netra waloka. Lah menika lho ingkang dadosaken bingung raos sing manahipun ing raka Siti Pangdal-udal. Kakang Narada kasinggihan mekaten. Monggo kuwatos sing manahipun ing raka Siti Pangdal-udal.
Menika mangke menawi kantos wonten titah ingkang mutah dhateng Kayuwangan tegesipun titah menika kala wau ngantos gugat dhateng Kayuwangan sinengguh para Jawata mboten saged anyirep ruhara wonten ing jagat menika. Wah, menika mangke kula wastani kriwikan dadi krejekan geguyon dadi tangisan lho, Di. Sidhem jroning pasewaken wadyagung tanpa sabawa kapraban dening Sang Nalendratama mango-mango-mangonengi lerwu sing duka cipta berbuti mandana raras ing tintre madyaning bali marti kundha manik panggihaning para Jawata nalika semanten kendel datan mobah datan musik Sang Hyang Jatimurti dupi midhanget aturipun keng raka ing sidhe pangdal-dal Sang Hyang Pikulu Narada dadya kebaing pamitang jroning galih Sang Hyang Jagat Girinata dadak sakoling mangke kasaru geger sanggihaning para Jawata sampe alok yen ana titah ingkang minggah wonten ing Kayuwangan Suralaya miyak sanggihaning para dewa ingkang samyang gantung siba dadosaken geger sanggihaning para Jawata Hapsara Hapsari mangrombaing para Jawata kanca pihak-pihak ana daya ana titah munggah ning kayangane wenehi dalan dala wenehi dalan. Mastu Nomo Sidam Sekaring Bawana Langgeng Kakang Rada punapi menika kadhi ingkang sowan boten mangling Panakawan Bagong. Ha inggih. Lah, nembe kemawon kula menika kendel angenipun munjat ngersa Padukati Pramidi Bathara Guru. Kuwatos sing manah kula menawi wonten titah ingkang gugat wonten ing Kayuwangan. Lah, nuwun sewu lho, Dik. Mboten ateges kula menika dados ngetingalaken kesagetan kula ning kula saged maos dhateng batosipun Bagong. Piyambakipun menika tertentu dados wakiling para titah ing mapan wonten ing Pujangkara nanjihaken babakan sesakit ingkang tumanduk wonten ing jagat menika. Nggih menawi mboten klentu lho. Nyatanipun piyambakipun sasampunipun nyepeng asta paduka tumunten kadidine tiyang wahing menika sajaipun wonten bab ingkang dadosaken kagel manahipun Bagong. Bagong wonten dawuh apa sababe sawise kita ngaut ning asta ulun tumuli kita kaya dene wong getak kelawan panjenengan ulun. Paguyuban dewa niku sok latihan apa mboten? Iya. Kula niki titah lho. Munggah enten kayangan niku kudu diringi sing pancen ya serius tenan. Lah kok mletho. Ming lasem lho. Wah, wis ngirang-wirangke.
Rombonganing Jawata. Sing jeneng dewa iki ya kaya dene titah menungsa kedurungan ina lali salah apes lan mati. Aja mbok seneni mengko ndak ora prayoga. Sing wigati-wigatine wae apa kita swarana ing kayangan. Pukulun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti kula kunjuk. Iya ya Bagong ulun tampa. Pangestu ulun tampanana. Kula pundi nggo jimat panipe dayanana ing kasantosan. Ulun rada kula antaran bekti lonjo ulun. Ya Bagong tak tampa pangestu ulun tampanana. Kula pundi nggo jimat dayanana ing kasantosan. Wis 4 dina iki lho kowe iki Pak metu terus iki apa ora wedi kentekan bahan. Ulun Bathara Indra kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Kowe lah trondolo ora diwangsuli. Iya Bagong ulun tampa, pangestu ulun tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe daerah ning kasantosan. Ana wigati apa Bagong kita sowan? Ingkang sepisan ngaturaken sungkem pangabekti kula kunjuk. Iya Bagong. Ing angka kalih sowan kula menika nuwun sewu Pukulun menawi kersa lan kesduwing penggalih kula menika sakmenika sade martabak. Kowe lah. Ana dewa kok tawani martabak iki lho. Estu Pukulun setunggal pak isinipun sedasa. Menika dipun tumbas 13.000 kula namung mendhet bathi 3.000 Pukulun. Daharan ulun kuwi pelemper tangga jiwa, jambu dipa nirmala. Mboyanate dahar. Apa mau marwanto? Martabak. Martabak. Wondene Pukulun sak rombongan boten kersa mundhut boten dados menapa jernyatanipun adilipun tiyang tawa menika menawi dipun tawakaken menawi dipun pundhut ya alhamdulillah dene ora nggih boten dados napa. Iya. Ing angka kalih Pukulun kula namung badhe nyuwun prisa. Kok donya menika yang boten ninggal padhang menika sebabipun menapa? Mriki sami ajrih krana kabar ingkang sampun dipun tampi wonten satunggiling penyakit ingkang saestu saged anggondol nyawanipun titah. Menika dadosaken suasana mencekam wonten ing alam donya. Mila ingkang saking menika Pukulun gandeng paduka menika dewaning para dewa kula nyuwun supados paduka menika nggadahi solasi. Apa kuwi? Niki lho napa jalan tengah solusi. Solusi supados jagat menika enggal padhang menika kados pundi caranipun? Serananipun kados pundi kepareng kula cumadong dawuh paduka Hyang Adi Pukulun Sang Hyang Jagat Girinata. Mekaten dados atur kula menawi wonten kidal-kidulipun basa. Kula nyuwun pangaksun sami menawi wonten lepat kula nyuwun pangapunten ing sak kalangkung kathah Pukulun. Bagong wonten dawuh ngerti yo. Jroning pirembugan iki mau ya ngrembug perkara lelara ingkang dumadya ning jagat. Menika mencekam saestu lho Pukulun. Mencekam saestu. Awet kabar ingkang sampun kula tampi sesakit menika mboten saged dipun tonton kanthi netra waloka. Kedah dipun tonton mawi apa jenenge? Kedah dipun tonton mawi bioskop Pukulun. Dadi umpane dadi. Bioskop dengkulmu mlacat ki ora. Sing jeneng kuwi mikroskop. Wah, neradane modern iki. Mikroskop. Menawi mboten dipun tonton kanthi alat kados mekaten niku mboten saged ketingal. Mila kula nyuwun pangapunten, titah menika kadhawuhan menapa, kadhawuhan pripun, lan kadhawuhan kados pundi. Amargi titah menika wonten jagal menika pakaryanipun werni-werni Pukulun. Wonten ingkang petani, wonten ingkang penggembala, wonten ingkang nuwun sewu makelar, wonten ingkang dol tinuku wonten ing peken, wonten ugi inggih menika ingkang ulah seni kados kula menika. Kula menika sampun pinten-pinten gen batal. Amargi kula kudu pun nampi MC Sripah. Kok sik to, MC Sripah kok dijadwal iki piye? Apa matine wong ya dijadwal apa piye?
Mergi kula menika saking Dregile, ana wong kerokane wis tak pesen, Sunan Mati aku sing MC. Engko batal, dados pangumpa jiwa kula mandheg. Kula mboten saged pados sandang tedha, anak-anak kula cilik-cilik doting dlongop, mestine anak kula nek kepengin es, anak kula kepengin jajan, kula iki iso ngekeki dhuwit luwih saka sing dijaluk anak kula. Saniki kudu tak semayani, nganti bocah-bocah cilik do mbrebes mili. Atine wong tuwa sing kaya kula niki sing ora kuat. Kula niku kudune wong tuwa iso nuruti karo anak, saniki mung pandeng-pandengan karo anak. Pukulun lampah wonten jagat menika sampun morat maring boten kantenan. Kula nyuwun paduka ndawaken kebijakan-kebijakan ingkang samangke saged damel pepadang tumraping para kawula. Menawi mboten niki kula wis ora iso ngampet. Nek pukulun mboten saged paring kebijakan, nuwun sewu paripaksa menapa kula ingkang kudu lenggah minangka dados dewaning para dewa pukulun. Oh Mas Tunama Sidam Skaring Bawana Langgeng. Bagong, lah kok wuwusmu kaya mengkono? Kita ngerti ulun kuwi dewa. Ulun kuwi mboya meneng bae, nanging lagi golek srana lan cara kepiye bisa para titaning mapan ning Janaloka mau bali bisa urip tentrem ayem. Ulun kuwi uga jejering Jawata, nanging tanpa beda kaya jeneng kita. Ya mung ulun kuwi kena lara luputing pati. Ulun dudu sing duwe panguwasa donya. Ulun minangka dadi utusaning sing gawe jagat. Dadi ento kita kuwi matur kaya mengkono marang panjenengan ulun, banjur kita ngancam kelawan ulun. Sayekti kita bakal wani marang panguwasa ulun. Terpaksa kula kudu wani. Amargi kula antosi seprika-sepriki durung wonten keterangan sing gumathok, kula kudu kepripun? Ngoten. Jadwal kula batal kabeh lho Bu Kulun. Tilik-tilik niku janjane iso nggo wah. Iso nggo nyaur napa-napa. Sane kepeksane ora iso piye-piye. Mula kula nyuwun keterangan sing gumathok, kula nyuwun pencerahan. Kula kawula cilik minangka dadi wakiling para kawula cilik nyuwun kecerahan utawa napa niku pangandika paduka sing saged damel tentrem ati kula. Nek mboten estu kula ora nrimakake kita nantang lan panjenengan ulun. Mboten nantang, kula niku mboten badhe wani apu kula Sang Hyang Jagat Kirinata mboten. Meng kula suwun anggenipun makarya menika cak supaya enggal kelakon padang kananing jagat raya. Yen pancen kaya mengkono cetha kita ora nrimakake panjenengan ulun dadi dewaning para dewa. Yen pancen kita bakal gawe geger kayewangan papane ora ning Bale Martya Kundha manik. Nanging enten ana ing repat kepanasan Bagong mengko ulun bakal merpeki kelawan jeneng kita. Estu Pukulun? Iya. Mboten goro? Mboya. Kula niku tanget mboten goro. Jawabe heeh karo ora kok mboya. Mboya iki basa kadewatan. Mboya iki ora padha karo ora. Dadi Empu Sang Hyang Jagat Kirinata paring dawuh mboya iki tegese ora. Ah, nek ngoten matur sembah nuwun. Kula nyuwun pamit Bu Kulun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kulun Sang Hyang Rata kula nyuwun pamit. Ya, Bagong sing ati-ati ah. Lah wis ora karo-karuan anggere sing munggah Bagong niki rawur-rawuran. Kulun Sang Hyang Bathara Indra kula nyuwun pamit. Iya, Bagong sing ati-ati. Aja kaya bocah cilik. Nun niki. Pun mboten sadean biyo. Ora. Wis mboya Bagong. Nggih, nyuwun pamit. Kula madhal pasinan Kulun sing ati-ati aja kaya bocah cilik pono kawan Bagong. Pripun, Dik? Ndara dasih aturipun ing Rama Siti Pangudal-udal. Kakang Rada, sak mangke ngaten kemawon Bagong dipun cepeng.
dipun lebetaken ing pakunjaraning kadewatan. Mangke riyin. Nuwun sewu lho. Lah kok Bagong dipun cepeng menika patipun Bagong menapa? Bagong wantun mutah lan panjenengan ulun. Mangke riyin Bagong menika sampun leres. Menika wakilipun para kawula alit. Bagong nyuwun kados mekaten menika sampun leres sampun leres. Kedahipun Adi Guru tumuli ngulir budi. Supados samangke wonten paridhawuh saking Adi Pramesti Bathara Guru ingkang tumanjanipun ngagehaken tetremanipun para kawula alit. Jernyatanipun kawula alit menika nggih bingung badhe matrapaken awakipun menika bingung. Tumindak ngaten menika mangke lepat, tumindak ngaten menika mangke kliru. Mila tumuti Adi Guru menika paring dawuh, kawula kowe kudu kaya ngene menika mangke badhe rampung. Nek sampeyan nyekel Bagong menika mangke kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Nanging tumrap kula Bagong menika wantun kalian ingkang rayipun Manikmaya. Mboten wantun. Nuwun sewu lho. Kawula menika janjanipun mboten badhe wantun. Nek saya suwe diujarke lah menika mangke mboten dados kedadosanipun mboten sae. Ngaten. Mula panjenengan kedah paring dawuh. Wonten dawuh saking Paduka Adi Pramesti Bathara Guru ingkang badhe dipun pundi dening sangganing para kawula. Menawi kawula menika nampi dawuh. Sing tani entuk tetanen, sing dagang entuk dagang waton, syarate kudu kaya ngene. Ngoten menika mangke wonten pepadang. Ning nek panjenengan menika lajeng duka kaliyan Bagong lah menika mangke mboten sae kedadosanipun. Kakang Rada, wonten dawuh. Kakang Rada mboten sarujuk kaliyan kula. Menawi mboten sarujuk tegesipun Kakang Rada menika ugi ngrencangi dhateng Bagong. Wah, lah menika ingkang ngawrat ngaten menika nek dipun tuduh ngaten menika kula sampun mboten saged matur. Indra wonten timbalan. Ketapna para wadyabala Jawata Bagong dirangket. Lho nggih ngestakaken dawuh di Kakang Rada menika sampun dawuh ulun Kakang. Monggo tunggak waru godhong dadap. Sinayeng manglung mintonaken Dewi Kramanira kanggo mitraning asta aneng asta piye Bagong? Wah wis kula wis matur ket wau jaman munggah teng kayangan wau ta teng dalan wis matur ta. Nek kula sing munggah teng kayangan iki mengke kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Mergo kula niku kegolong wong sing ra iso ngampet kanepson. Lho. Nggonmu matur kali Wang Pikulun Bathara Guru piye? Ampun matur apa anane jagat butuh kecerahan. Jagat butuh pepadang. Ning Wang Pikulun Bathara Guru bola-bali meng hang-hong. Ora ana kata-kata sing jelas ming ngilahe gemremeng kuping kula nganti nesu kula. Nek Pikulun Bathara Guru ora meneh kebijakan karo rakyat teng alam padang, luwih-luwih rakyat cilik. Kula ngamuk teng kayangan. Kowe muni ngono kuwi. Heeh. Tak totok lho kowe. Heeh, nggih. Kowe lah dalah kendel tenan kowe. Ah wis kan biyen. Nameng Kresna karo Bagonge kendel Bagong. Mula niki kula wis ngerti gruduk-gruduk para dewa goleki kula. Niki sampean tata-tata lho. Kula wau ming dikongkon karo Prabu Kresna Raden Janaka kon munggah teng kayangan. Jarene sampean munggah kayangan isin. Sampean ora kepenak karo Sang Hyang Jagat Girinata merga sampean niku
titisen Sang Hyang Bathara Wisnu. Wisnu niku anake Bathara Guru. Sampeyan wedi nek mutah karo bapak sampeyan dhewe. Terus utusan kali kula sebagai wakil rakyat cilik. Niki tanggung jawab. Kriwikan dadi grojokan, dadi gelut. Tanggung jawab. Lah dalah Arjuna ayo. Bali ndi? Wah, lah iki salin perkara iki. Kene wis gelem dikongkon wis dadi masalah kok kono. Ayo Janaka bali. Bali ya. Bali ya. Wah, jegal sikilmu. Blebeke nang kali. Lah yen aku kon mungsuh karo dewa, aku ora wani. Ora wani kok kongkonan aku. Semono uga aku Bagong aku isin. Isin ngedepi wong wedok ora isin. Nek ngedepi dewa kok isin ora. Aku ora kepenak mergo dewa-dewa ki mara tuaku kabeh. Aku ora penak Bagong. Pokoke wong loro iki nek nganti lunga, dicenono, ora masalah. Aku nesu tenan. Nek sampean wong bebeda karo aku, memang kambing hitam kan Bagong. Samane wis ngerti nesune Bagong, gilani lho. Lho, kowe arep ngopo? Kowe arep ngopo? Weh, lah kowe kepengin bukti piye? Tak suwonke karo sing gawe urip nek Kresna Janaka do beda Bagong. Asli wis to wujudmu tanpa beda kaya aku tak kandhani. Mudar kowe. Arep ngapa kowe? Jagat Dewa Bathara iki awakku kok ngedibel iki. Mula ora sok mempermainkan wong cilik. Apa sing iso anu ditampa dongane iki mung wong sing ndek derajat pangkate lho. Wong ki nek beda karo wong cilik unine mandi, ucape mesti eneng nyatane. Koko Rabu. Kok bobot kula saya awrat. Aku dhewe ya gumun lah iki. Iki kok mataku padange ra jamak-jamak. Ayo, kapamu kapan kowe? Ayo kowe, kuwi alise kurang kuwi. Matane melar. Alise mung kurang mung jleret. Sampeyan mang do mengo, do delok-delokan karo kengrayi Raden Janaka. Kok gawe? Lho, aku ngapa? Weh lah, kampun nyalake kula lho. Kula ya ming sauni-unine lho niki. Nek nganti sampean mengke wis gedon kelakon iki malah ngrekoso. Lho, Janaka kaya ngene. Aduh, Yayi. Keparat tenan. Lah kok dadi Bagong kok ucape kok mandi? Bagong wong edan. Kapok kowe. Saya suwe ora mung raine ning suarane iso dadi kaya aku. Bagong ora tatanan babar blas. Ya jeneng ngene iki piye? Iki dalam rangka proses wis. Delon. Wis lajeng ketiwe mandor. Wis Nyai. Nglakon sing wis kelakonan dhewe ya mengko didilakon. Koko Prabu. Inggih Koko Prabu. Pancen Sandhya Rama Kakang kuwi kleru karo Bagong. Inggih. Mula ora wajibe kowe karo aku nggunakake Bagong supaya dadi wong kang tansah disia-sia. Ya kaya ngene iki lho dongane wong cilik malah ndara dase. Seneng tenan aku iki. Wis sah Bagong kembar telu. Lho. Aku dudu Bagong. Aku ya dudu Bagong. Kowe ra edan Bagong, kowe ra edan jagat Dewa Bathara. Kowe ra edan ngono kae. Iki ora mung penjalukane Bagong kembar telu tak gawe Bagong kembar akeh, aja kuwatir.
Koko Prabu, paduka kenging menapa ora. Udah. Pamer duwe kaprawiran. Bagong ora gelem balekke Koko Prabu semban kaya wingi. Aja takon dosa, tak pecah siramu. Piye? Muni piye kowe? Kowe kepengin dadi kaya ngono apa piye? Ya ngono. Prabu Kresna kuwi dadi kaya ngono mergo tak shotke. Mergo arep gawe mengkambing hitampan aku di depan para dewa. Aku nggak mungkin, nggak mau. Nemeng dikambing kita akan mau carane kaya ngono. Ora gelem balekke. Iki merganing patimu. Piye? Mandya ucapku arep sikara karo Bagong kuwalat kowe Setyaki. Modal ora. Bagong aja sembrono. Jagat Dewa Bathara. Setyaki. Mboten paring dawuh ora. Ora kok malah gumujeng. Kuwi lah Bagong bengi iki dadi lakon tenan. Wis kene do mlumpuk. Bagong ora sembrono. Mangilo. Edan Koko Prabu menika kados pundi? Wis diterima-terimake. Diterima-terimake ora dadi ngopo sih. Pancen lakone bengi iki lagi Bagong. Medan Bagong meneng. Kinengan aku bali ning Madukara bojoku do moh kabeh. Tak peke. Ojo edan Bagong. Aku kudu kepiye Bagong. Suarane dhewe-dhewe. Nadyan kaya mengkono tetep aku tok anggap ratu Gustimu Bagong. Non. Wonten dawuh. Saiki nek kanthi cara kaya mengkene aku malah ora isin ngadepi para dewa. Nah, mergo dewane ora bakal ngerti aku sapa, ngertine aku Bagong. Ngoten lho, gelem temandangno malah ora apa-apa. Arjuna gelem tempering. Janaka wonten paningadem. Janaka wonten paningadem. Kok suaramu saya ora cetha. Cangkem kula abot. Ayo wong biasane cangkeme cilik saiki gedibel semono. Ngobahke rak kudu nganggo kasantosan ya ta? Ngobahke cangkem sing gedibel-gedibel iku kudu nganggo kasantosan. Wes kowe ora usah melu-melu bakal tak tandangane. Dewa mengko sing methoke adikku Janaka apa dene Sencaki? Ndeka wis tak kendel. Janaka? Methoke para dewa ya Dimas. Lucu. Oh iya, sangat.
Setyaki tinunun kadanira wirang tumandang Setyane ku garwanira Setyane ku garwanira iki Bagong kok gawe dolanan iki. Iki sapa iki? Langkun ngaran. Santen kan menjelanjen. Sapa? Santen kan menjelanjen nyanyi. Sapa Bagong? Setyaki. Lho. Taulun Setyaki kok wujude kaya ngene. Iki salah le mlebu salon. Maskeran kudune bengkoang kok. Maskeran kok bekicot ayo. Wis le garing suwe. Le merambat alon ayo. Malah neng rai teng pletot ora karo-karo. Andan ngono jane. Piye? Lorendok lemengeng nyalo. Aku sing ngarteke Bathara Indra gelem tentrem gawe jagat ora? Wali. Heeh ning wali. Bathara Indra gelem gawe tentrem ing jagat ora? Bathara Guru Kanjeng Rama kula nedeng menggalake babagan kuwi. As ora sandadak kokean pertingsing. Wis ora gelem iso gawe tentrem ing jagat perkara iki. Amuk Suramadja mrata. Kentangnya. Arep dikentrang sirahmu. Kentes. Oh kentes tak kira kentrang. Pecah siramu. Bener bangga tae. Piye? Bangga tae. Arep main ayunan. Panggal tae ni. Oh tak panggal tak ayo nih. Mati dereng aku. Sampun kendang kapracundang ora Bu. Ora Gusti para Jawata sampun kendang kapracundang. Jagat Dewa Bathara jagat Pangesengkara. Bagong, Nun. Iki reku malik kapan? Wah, tesih suwe. 10 kurang seprapat mengke malik. Wong edian ora. Lah kok aku iso wujud kaya ngene wis ta, karang ya ngene iki ora masalah ora apa-apa. Kowe nek seneni wong akeh lho. Sing nyenani sapa wong walikan kok seneni ora. Wah ngene iki lakone ngene iki kok. Terus pripun? Sang Hyang Pikul jagat Girinata mlayu ngambah Dirgantara. Arjuna wonten maring adhawu Diyoyak. Kuwatir kula menawi mangke pukulun jagat Girinata menika dhateng negari Ngamarta. Menawi ngantos kula lan panjenengan dumugi Ngamarta wujudipun kados mekaten.
menawi Koko Prabu Darma Kusuma sok. Oh iya ya, inggih. Bago, Nun, aku balekno kaya mau. balekke piye dong rampung lewuh kok kon balekke. Ora iso aku lho ya mung waton ngomong, waton ngucap kok mula sonane ora sok ngembe karo wong cilik, ora sok mbebeda karo wong cilik, ora sok makake wong cilik, dumek wong cilik dipakake. Dikon gawe masalah, engko sing sampean terus lunga. Ha niku ndandane kaya ngoten niku. Ora Bu, Setyaki piye? Mulai ngantos kula wangsul wonten ing garba ruji kados pundi? Ya sawetara iki aja padha bali dhisik. Iki kanane kaya ngene iki piye? Pun mengke nek percaya kali kula to. Mengke nek sampean niku wis gelem nyambut gawe mbelani kula niku bakale sampean niku uwal saka dedosan. Ngoten. Mula aja sok ngece wong cacat, aja ngece wong melarat, aja sok ngece wong ra duwe, engko ndak kualat kaya ngoten niku. Sampeyan nyece karo wong cacat, weh mlakune pincang sok kala mangsa sampeyan kedegling pincang. Bagong wong eleke pakake nang dewa-dewa upama mati ya ming Bagong. Nah. Bagong ngomong ditampa karo sing gawe urip. Sampeyan saniki pasuryane kaya Bagong. Sampeyan mulih teng Ndarawati, Ndara Rukministi Bima Jembawati semaput kabeh. Ora sampeyan. Kok Prabu kados mekaten gledak. Aku sing ngurut. Us. Kok jero aku sing ngurut. Sapenake dhewe ora. Ora Bu kados pundi? Sang Hyang Jagat Giri Rata kae dioyak wae Janaka. Monggo kula dherekaken. Wayane mangsa kala wancine sampun dungkap gara-gara Petruk sowan ngersanipun para pepundhen pinisepuh mitra kawruh Mudawerda ing sami lenggah wonten ing Sinduarja Ngaglik Kabupaten Sleman dalu menika kelurahan Sinduarja ngawontenaken tasakuran tanggap warsa yuswa 73 warsa dumadinipun Desa Sinduarja. Matur sembah nuwun dhateng menipun ing pinanting pakurmatan Bapak Lurah lan sedaya staf pemerintahan Desa Sinduarja utamanipun panjenenganipun para bapak-bapak panitia ulang tahun Desa Sinduarja ingkang sampun kepareng nimbali dhateng Petruk sak rombongan. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Monggo wancine wis akhir Oktober iki mau kabar-kabar suwang-suwing sing tak tampa wis ana udan sing teka alhamdulillah. Jogja udan. Ora ketaming disirami ning wis dadi gawe lega merga samenika siang menika panasipun luar biasa ngantos 37 39 kadang kala sampun ngancik 90 derajat Celcius menika sampun mujudaken piye saiki dadi ngerak panas 39 wae do sambate ngaruwara mlaku ning aspal dadak nganggo sepatu nganggo topi. Monggo menika miturut ulah agama menika tasih dereng sepintena sakpro 180-ipun malah langkung sakpro 1000-ipun panas neraka. Mula padha digatekke. Aja do sembrono panas sawan ngene iki le do sambate sing ngaruwara ndena sunek ora do gagas sunek pakartine ditimbang ana ing ngersaning sing kawogan medeni. Iya, ning ya wajibe dieling-eling merga
Pripun malih wong sing jeneng wong urip menika ning nitaken Gusti Karya Jagat. Matur sembah nuwun. Semanten ugi Bapak Lurah ingkang sampun kepareng mimpin dhateng Kelurahan Sidoarjo ngantos sakmenika ngancik ing akhir pimpinanipun samangke badhe wonten samangke badhe telas wonten ing tanggal 2 November lan badhe wonten pemilihan lurah malih. Kula namung saged nderek ndedonga, kula namung saged nderek muncupaken asta ngrepekaken kidung suci mantram rahayu. Kunjuk ngersanipun Gusti mugi-mugi Bapak Lurah samangke menawi nderek pamilihan malih kula suwunaken supados pikantuk suwanten ingkang kathah lan samangke saged mimpin Desa Sidoarjo mriki langkung sae timbanging sampun kelampah. Pokoke nganu bae, Pak. Menjelang menika pokoke anggere dalam hati menika ujar. Ora ujar ora kaul nek dadi meneh nanggap wayang meneh. Niku mesti diudaneni karo sing gawe urip. Menika panjenengan wis dedono, dana rasa kagem piyai ing semanten kathahipun. Dana rasa menika damel remen, dana rasa menika damel bombong, dana rasa menika damel bungah. Dadi dana iku ora mung cukup nganggo dhuwit. Dana menika ya dana rasa, dana buga lan sak piturutipun menika kathah sanget petanganipun. Ning nong nembang. Saiki ming dhewe. Wis ora ana bintang tamune wis dulehke karo panitia. Ming cukup limbukan tok mau tenguk nang kono suwe banget ya ming mergo arep mbok menawa tak jak gara-gara. Golek tambahan. Ya wis ben tak tandangane dhewe. Mbane dikae-kae wong dipikir-pikir sik tekor iki rumasane pasake. Wis ana trontong-trontong sulaking pepadang mawawan jebul ming sak pro telu. Wah, Haji Loko. Wis nggo bayar lisawe entek. Sing wis ben ra apa-apa. Tak dadekke laku tumraping wong ulah budaya lan ulah seni. Wis ben pokoke esuk taun 2020 dijoli sing luwih akeh. Sing amin mesti ming wiyaga. Apal kok aku anggere dongaku apa iku? Amin, amin. Ning garayu kanca-kanca serkileran. Amin, amin. Ning nong. Lumbung desa pratane padha makarya. Ayodi balungan Mas, yuk. Ayo Dinang. Ayo yuk. Ambang. Yes. Gendar penerus. Bareng. Lagi makler sik gendar. Desa tembang kaya ngene wae nek diunekke penake raja majaman ndaipun nek karo mangan saya enak ngrungokke tembang karo mangan karo ngombe wedang lumbung desa pratane nentok dentok entak-entok ngene nang ayo di wah ya wis arang-arang diunekke ya wis
suwe banget ora dadi ngerteni karo para lenggah para rawuh. Saorarane tembang kaya niki sing prisa ki pira-kira penonton wayang sing umure 80. Lagi ngerti tembang kaya ngene iki. Nek sing 50-50 medun ki wis nyatane mau Pak dukohe tak pikir yuswane ya wis meh 80 ya liwung. Ah ya wis. Ya wis ora dadi ngopo ya wis undhaking jaman pancen ya kaya ngene iki. Neno ya Mbak Yuku Mbak Yu Prastiwi sehat wis pading cahyane bare keserang pes anu lho apa penyakit tikus kuwi lho heeh iya yo ana yasu Surah begitu tak seseke cek dadang cek dene tanding ngono arepe karep kiprah yo ora kok ya ya ngono kuwi jenenge ora anu kok kudune latihan sik lek latihan ya apa kaya arep turnamen wae ngono kuwi iso. Nek mbiyen cara mbiyen malah iso. Wong mbiyen ki ora tau latihan ning malah kompak lho, Truk. Ora latihan kok iso kompak. Payu soalé. Ha iya. Oh iya, bendina ya padha karo latihan. Gong, dalem, Pak. Truk. Ki apa jenenge? Mangayu Bagya tanggap warsa Sinduarjo. Sing kaping 73. 7 tambah 3 ki 10. Oh iya. 10 ki oke-oke angka. Heeh. Nek cara wong main jeblok. Ha iya. Bener. Paling oke ki 9. Ning ora apa-apa. 73 ki 10 ki saka tembung 10. Es artek-artekke apa kuwi senengane kok areng ngartekke ukara lho ya nggo ngiseni wektu kok jarang mangane mung meneng wae es tegese semoga tetep ayem tentrem ya elok desa Sinduarjo P pemerintah desanya ramah tamah. U usahanya luar biasa. L lembaga-lembaganya tertata rapi. U meneh usahanya tetap luar biasa. Kok usaha terus meneng lho cerewet ling ngarang ki angel. H hari inilah hari ulang tahun desa Sinduarjo. Wah, sepone saiki Sinduarjone S sukses dalam segala hal. I inilah desa Sinduarjo. N nasionalismenya tinggi. D dedikasi. Waduh. Nek di mesti dedikasi ya, Gong. Dedikasinya tinggi utawa depan belakang sama kuat. Sindu. Usahanya luar biasa. Usahanya nah. Wong ora liya saka usahanya. Asa aso.
Anggere atibane asa-ase asu. Asa-ase asu-asu. Ah iya. Asa-ase asu. Ya. AR. Wah, rada angel iki, Tru. R. Oh sing to. Tak buandem watu lho kowe. R. Rajin semua perangkat desanya. J. Jalankan perintah atasan. Wow. Jangan jalankan perintah bawahan. Iya. Jalankan perintah atasan. Oh alah. Begitu indahnya desa Sidoarjo. Apik tenan ya, Gong. 73. T. Kok tak arti, aku tetep bisa kok. Aku arep takon apa, aku tetep cerdas terus. Ya, 73. T. Tanggap dalam semua hal. Usahanya luar biasa. Ya. J. Jalankan semua perintah atasan. Usahanya luar biasa tetap Bang. H. Harus tetap setia pada desa Sidoarjo. 73. T. Tinggi. Cita-citanya mewujudkan desa Sidoarjo yang gemari Palo Jinawi. I. Ikatan persaudaraan semakin kencang. G. Gudeg. Golong gilek manung. Ora dipancing-pancing ora. Ya, sapa sing arep keparang nembang? Ya Mbak Ayu Purwalestari ndak ora nyambut gawe. Nembang Mbak Ayu arep kok nembang apa? Aku kok kepengin ngrungokke apa jenenge mijil ketoprak. Ya ta, Tru? Ah iya. Ya tinggo. Tombo kesel. Ayo. Ayo karang mijil ketoprak. Ya karang. Kepenak dirungokke kok ya, Tru? Ah iya. Neno. Wah, penak iki. Mijil ketoprak M. M. Prei. M kok prei. Iya. Slendro napa pelok? Pelok. Oh, slendro. Wah. Nantang iki slendro apa pelok? Neno. Oh, kok tetep pelok. Neno. Ora iso rasa to ning angel wis kok. Ayo coba yang apa? Kirongane ya kudu apik ki engko. Cang gorengan ati wolak-walik kosong. Malu aku malu. Yo lagu pop dislendrokke ora. Ya. Ya. Corleng. Iso ora kuwatir nek penggerong loro kuwi slendro pelok beres. Maya apa iki santinet rambut. Bisa aku. Oh iya bisa. Heeh. Ya.
Ki eneng pamundutan lagu terus saka sapa? Saka dulurku lanang etan kono Putut Wijanarka. Wo. Nyuwun lagu lega Pak kangge Pak Dwija Kangka. Waduh. Tak tak dung dang dendang dendang. Apa kuwi? Lagu lega? Ya ora iso jeneng ai. Sajake do streaming iki sajake. Ya wis ora apa-apa. Ya coba saiki genti rangkepe. Ya, sapa? Genti kalkun terus, kakung. Kakung, heeh. Kakung kok kalkun. Barang nek omongi banter kleru. Sapa? Katno. Ya. Ya menajar slendro. Nek ra iso sirahe dingerna. Ya. Sing dinger iki gendere kok sirahe ora. Sirahe iki ndro pelok e. Kados. Wah, cantrase. Gusti. Hop, sik baleni. Sing gerong Tatin Neti karo wis loro kuwi wae. Oh iya. Slender wae. Ayo kaya ngapa? Kok kaya ndak rapi gemrunggung. Ya. Ya. Baleni saka ngarep karno idak modar. Kok kejembang togo karo plola. Gelelenge ra jam-jam. Kados. Dos kalih, Pak. Gusti. Tambah tiwi. Ayo kira-kira belajar. Sampun tengah patri sangalang. Lho, kok slendro? Kok pelak. Ayo barang coba njajal. Ya. Sampun tengah ratri. Ya. Meminta. Apa? Markita. Meminta. Rungoku Markita. Walataya wis aneh-aneh kok. Ya. Pangin tening Penggirong telu wis kebek ya, Reng. Wah, kebek-kebek kabeh. Telu iki kebek-kebek kabeh. Ana sing susut. Iki sing susut wis mulai kebek kok terus. Iya. Ya.
Mau jopan Jogja Solo ngono wae. Telat. Ya ora apa-apa. Senengane nek do telat do meneng wae. Ya. Gusti ya apa citreng janji nuwun iki mau jane pamundutan saka penggemare Pak Katno sing saka Jakarta. Wo. Oh to, lanang apa wedok? Ambo nang tulisan ora ketara lanang apa wedok. Fotone ra ono, fotone brengosen. Oh. Ning kok bengesan. Ambo kono Karno ya senengane sih bangsa kaya ngono kuwi ya ora ngerti ya. Iya. Pamundutan Mas Katno diaturake sesuk awan jam 09.00 ditransfer terus. Oh. Obat batuk. Transfer obat batuk ora. Ayo gentinan. Ya. Ki mumpung sing padha mresani isih lumayan terus. Heeh. Streaming ya wis isih ngancik. Tak hitung saka kene iki 35.000. Wow. Streaming kathok siji 35.000. Ana sing ngebel barang iki. Oh ya, tak bukae. Wido ngopo wido ra turu iki lho. Sapa iki? Kanca-kanca. Tak lemeke kene. Ayo Nes, kowe genti Nes, jumeneng Nes. Ya. Wah, jarike iki jan anu ya apa jenenge iki cara jaman semono jaman kuno banget jarike iki. Heeh. Luwuk-luwuk. Sikilmu kok saya cendhek to Nes. Udah ngerti niki Pak. Oh, tak sawang saka mburi kok kaya Soalnya saya megar. Ora. Oh. Jan tenan. Aduh salah. Saya gede. Sikilmu ki kaya rande dengkul. Monggo gak saka kemiri tekan dhuwur ki pupu kabeh. Iya wis sembo wae. Iya wis semen nyatane. Wong wedok ki ora perlu dhuwur kok. Gong, cendhek wis iso merak ati. Ayo. Yo, arep nembang apa? Diaturake para lenggah. Heeh. Edan iki truk sing lenggah jan isih wah nganti suk-sukan. Lah mendho krungu ki penontonku akeh mendho krungu ki. Kang Karo Putut ki men krungu penontonku akeh banget. Wis dan ana lungguh sing ana lungguh. Kono lungguh aja suk-sukan. Iya. Ngaturke apa? Apa Nes? Napa nggih penake? Engkang gayeng. Oh sing gayeng ya ini kok teng klenyit.
Sing gayeng ya ring sing gayeng ring. Oh nggih. Kula pengen pelak. Oh iya, ha. Padha. Pelak 6 Pak Geter. 6. Aku ya pengen pelok. Kayak kene wae. Ki sapa iki? Iki dalang-dalang do prei iki do ngapa ya, Dol? Ra krungu. Ya. Dina Minggu nggih. Nah ayo. Aku ra selo Minggu. Liyane. Dina Minggu kang tak anti wedo entuk bakmi ya wis ben ora apa-apa. Dina Minggu kang tak anti janjine didamoni yuk. Soale kowe iki anggere jare bojomu kowe iki anggere bar mangan budhek. Ki Manik Maya. Lah kok dadi tekan Karang Kadempel Kakang Semar. Kula nyuwun pengayoman Kakang. Pengayoman piye? Kayiwangan nalika semanten geger. Disababake kula piyambak nembe pados rana supados saged anyirep ruhara ingkang tumanduk wonten ing jagat raya. Ingkang persasat sedaya para kawula samya nungsang puyang katraking melaking ing Jawata nanging kula pitados bilih estunipun menika sanes pedamelan kula Kakang. Kula piyambak ugi bingung, kula piyambak ugi mboten saged ametang lampan menika asalipun saking pundi teka mekaten ingkang tumanduk wonten ing jagat raya. Dumadakan dereng ngantos purna anggenipun ingkang raya menggali babagan kados pundi sepados sak mangke para kawula saged gesang sowanipun ingkang putra Kakang. Anakku sapa? Ingkang putra pun Bagong. Piyambakipun matur dhateng Ingkang Rayi minangka wakiling para kawula supados Ingkang Rayi damel pranatan ingkang satemah saged damel gesanging para kawula ingkang katerak ing Rugara. Nanging nalika semanten apan saestunipun nembe kula petang kaliyan Kakang Trada. Nanging kaselak ingkang putra pun Bagong ingkang sampun kasurung bramantyaning kakung kaduk kepanasen. Wekasan boten saged angampah dhateng mubal babaling kanepson. Adamel geger kayiwangan Suralaya Kakang. Kula nyuwun senjata pitulung dhateng Kakang Nayantaka supados saged anyirep dhateng kamurkanipun ingkang putra pun Bagong Kakang Semar.
Semarekoten prayetna semuriris eka balik titiyani gandayani tresanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti dereng ngantos pariposama imbal wacana nalika semanten katingal nganglang jagat nalika semanten prayitna Sang Badranaya ya Sang Nayantaka dupi mulan satunggiling jawata nganglang jagat sigra den bujung lampahing jawata kagyat Sang Hyang Pukulun Bathara Guru wau. Mekon sing langit kelap-kelap katon lergen sanging risang mawe gandrung sabaran kadulu wukir moyak mayik saking ndias balewur ladal ora mangsaku wis ora ana ingkang padha weruh kelawan aku lha kok dadi iki aku ditututi karo wujud tanpa kawan kowe sapa aku Semar kowe mabur ngambah Dirgantara ditutke wujuding bledug ingkang 1000 cacahe kuwi apa aban aku ditutke kelawan anak-anakku ingkang wujud bledug ingkang datan kasat netra kowe sapa aku jangkeping dewa nanging ora tau kapitung dadi jangkeping dewa. Dewa? Ya. Dina samengko aku pancen nyebar anak-anakku supaya ngebakya ning jagat gawe cintrakaning para kawula. Wah, ditepungake aku Bathara Corona kakang. Wah! Candrak sumbere. Panus maning jajalan. Sukertaning bawana lha kok dadi anak-anakmu sing gedene mung sak bledug-bledug sing ora kasat netra wae kok iso gawe geger jagat. Ya pancen ku wis pinesti. Lan aku kudu nindakake kelawan dawuh ingkang Maha Kuwasa. Merga akeh-akeh menungsa wis padha blereng marang derajat pangkat. Wis padha sulap marang kebiaring brana picis. Iki dadi pauku maning menungsa. Weh, ning ora kabeh duwe keluputan.
kena ngopo sing tok gawe pati kok sak kabehing menungso tegese kowe ngawu gawar ngawur. Saiki ngene apik-apikan aten kowe ya tetep iso mapan ana ing jagat netepi karo kewajibanmu ning aku njaluk wene ana cara supaya menungso iso luar saka penandang lan iso uncat saka tingkah gawene anak-anakmu ingkang gedhene mung sak bledug mau. Sejatine ora gampang. Luwe-luwe kowe mapan ana ing nuswa Jawa ingkang kebak ya kuwi tetombo ingkang thukul saka woh-wohan lan wit-witan. Luwe-luwe sejatine kabeh mau ora mbebayani Semar. Waton kabeh mau ditampa kanthi ati ingkang ikhlas aja kesurung rasa keweden ingkang banget wekasan iso ngringkehake marang kasantosaning wong mau. Ingkang angka 2 aja nganti anak-anakku mlebu ana ing awaking menungsa kanthi liwat ya kuwi bolonganing tutuk, bolonganing irung lan bolonganing mripat. Mula kudu sing padha waspada ngati-ati, kudu njaga marang karesikan. Kudu tansah njaga marang karesikan, tangane kerep diwisuhi, sikile kerep diwisuhi. Aja kaya kowe ora tau wisuh mula pliket. Diapure. Ya wisuh to ya kok ora wisuh. Kuwi dadi cara gone iso nanggulangi lawan wengising anak-anakku ingkang padha sumebar saindenging jagat iki Semar. Oh, ladara. Corona wonten dawuh pul. Jebul kita ingkang gawe geger jagat raya. Saiki ngene, aku wene ana tandha, wene ana wektu lan wanci besok kapan kabeh iki bakal dadi apa padhang. Tegese memala sing tok sebar iki bakal kukut saka ing jagat. Aku wene ana tandha. Aku ra iso menehi tandha sarta wektu ingkang winanci. Nanging sesuk mangsa kala wis ditetepake aku bakal sumingkir sak anak-anakku. Ning tak jaluk aja suwe-suwe mesake uripe para kawula. Ya, ora bakal suwe meneh. Jagat bakal katon padhang. Ngapusi tak goleki nggonmu ya. Bagong kok nggawa rombongan. Iki gengku, Pak. Weh. Gengku. Aku saiki ketua geng. Jenenge apa? Pom-pom boy. Wah. Ngati-ati Pak saiki gleleng karo aku. Mungsuhku piye? Kancaku piye? Rupane padha kabeh to. Kakang Semar. Aku ingkang teka. Lah kok suaramu apik? Iya Kakang Semar. Malah aku sowan mrene iki njaluk marang Kakang Semar gandeng Bagong. Nibake upata wekasan kateman marang aku Janaka lan Setyaki. Aku tambah nono Semar. Lah kula mboten ngerti pripun nek nambani. Kapok kowe.
Ngono kuwi sak teruse wae. Bagong aja edan, Bagong. Aku Nalendra. Bagong aja edan, Bagong aku satriya. Bagong aja edan, Bagong aku satriya. Arep satriya nek rupane padha aku. Arep apa? Ulun kula nyuwun kawelasan dipun paring ana pepadang. Kresna ulun ora bisa gawe padang nglawan jeneng kita. Ulun kula nyuwun pepadang. Bocah edan iki tok kapake. Ora usah melu-melu kle. Mundur. Iki perkaraku. Ora kok Sinundarawati kok rupane padha kowe. Ndara Janaka kok pasuryane kaya kowe Ndara Setia. Iki tok kapake. Kowe nganggo aji-aji apa? Ayo. Lha kok nganggo aji-aji apa? Gong ora edan kok. Balik kaya wingi uni le. Balikke. Asline aku lek tuku sulapan ki nang nggon wayangan. Oh. Aku ndelok wayang ana wong dodol sulapan, tak praktekke kok mandi. Ayo dibalekke. Balekke piye dong rampung lenyuke woh balekke. Aja edan Bagong aku balekno. Niki. Tak drijine dadi tumpangke teng apik-apikku lho. Pun nggih. Udah siap nggih? Iya. Iya. Mengke nek kula muni gejepit ngoten. Ampun do lunga lho drijine nek sing lunga ora malih. Cinciripip gula batu gejepit. Sepele. Kene le ngematke tenan kok ming cinciripit gula batu gejepit. Piye? Gleleng ta ayo kuwi. Kuwi donga le tuku nang nggon sulapan. Ora keturan. Menungso yang ngene kok iso gawe lelakon lho. Bagong mrene ya tak panah ndasmu. Ya ora entuk dendam. Wis rampung masalahe kok dendam ora. Bathara Guru ki bali ora ya? Ya mong takon. Kulon Bathara Guru niku wangsul teng kayangan apa mboten? Ya bali aku tak bali wong ya ora ana kesempatan pamit. Wis gak arep ngopo meneh iki. Ya wis wektune ya wis entek. Kurawa disingkirke. Kurawa ngopo? Ora ana sambung rapet karo Kurawa kok. Ngono kuwi. Wong iki nek tergantung karo apa jenenge iki tatanan sing wis ana. Ora ana sambung rapet karo Kurawa. Werkudara, Kurawa singkirke. Ayo mesake le dandan kok ya. Kurawa le dandanke sore mau metune ming kari dhewe gek ming disipat barat. So meneng niku nganggo realis mikirnya realistis nih. Siang realita ngono lho. Ngetan. Lagi iki lho bendara-bendara di nggo dolanan karo ponokawan. Gentenan biasane ra sampean nggo dolanan kula. Lan iki sampean kula nggih dolanan. Ya wis yen pancen kaya mengkono. Nah, damar mancong Cinopat. Wah, janggut lho, Mir. Lara iki. Senengane kok. Weh. Sumeneh iki nganggo kathah sing ra lobok. Aku kok metu menjete ngiwonengen. Tutuk sisan. Apa Prabu? Piye? Rumaos kula menawi wonten Karang Kadempel menika suasananipun tansah meriah.
Lah jadi arep kondur ning Madukara apa nang kene? Mespaosaken gujekipun Panakawan menika geli. Geli basa apa? Pun kliwat sak menit.